Prabu Puntadewa iku ratu ing Amarta kang sabar lan boten seneng perang. Nalika perang gedhe Bratayuda, Prabu Puntadewa dipeksa mandheg senopati tandhing karo Prabu Salya saka Mandukara. Prabu Salya gugur, Prabu Puntadewa kang unggul. Raden Puntadewa inggih menika pranganing Panahawa ingkang sepuh piyambak, putra Prabu Pandu Narendra ing Ngastina piyambakan kawentar minangka putra ingkang saleh, jujur, sabar, tatakrami, lilasregep saha mituhu. Seserepan ingkang dipuntamekaken prekawis agami. Pramila ingkang dipunremeni prekawis kekaenan, kejujuran serta lila legawa. Minangka putra pembarap Pandhawa tansah bekti kaliyan tiyang sepuh serta sangat asihipun dumateng para rayi piyambakipun tansah momong para rayi kati raos asih. Pramila Raden Puntadewa tansah dipuntresnani kaliyan para sesepuh, dipunajeni kaliyan para rencang, saha dipunbeteni dening para ingkang anem. Awak-awakipun kuning kumrining dedek lenar saha ukaranipun tanggung. Pasuryanipun bagus ules petak meratandani sucining manah. Busana saha lelenggan ingkang dipunagem wujud gulung keling. Sumping wedheran kalung megah kelat bau naga mangsa gelang kana ganda ali-ali gunung sepikul. Kampuh batir 5 lapis keroncong drangenan.